Mungkin dangdut. Dangdut. Liane. Penuh dengan cengkok. Liane. Jaluk cengkok apa nih? Arya. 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 Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Lano, liane. Lek cengkoke sing Timur Tengah. Cengkok Timur Tengah. Timur Iya. Tengah. Yang tinggi selawatan zaman Iya. niki. Oh. Kuwi sing mosok mendat-mendat ngono, Mas. Nggih. Sing ngendikan solawatan iku. Lah nggih. Api terakhir. Tresnaku puno setrawan ning kalbu